Anyep. Alah. Urung diapa-apa kok wis bengak. Oleh embruk-embrukan. Oleh kok esuk-esuk. Umpama kelakon ndah ana. Kelakon apa? Umpama. Jane sampean loro iki sapa ya? Kok elek kaya ngono kuwi? Lah ngene bagus ndi sing enom. Aku Ki Terjan. Kerja. Ya, Sing sawiji iki sapa? Sondol lawe. sondol. Apa mau? Sondol patakmu ngono. Apa? Sondol apa sondol? Apa mau? Lah yo sondol lawe iki agek sondol kudu sondol. Ha, wis pindah. Nyolan kowe Kencana. Lho sampe kok wis ngerti? Apa lakon demakmu? Eh. Apa meneh kowe anak-anak ing patah. Lo apa ning endi? Ora sakukuh paling-paling kok jam 3 luwih kok. Apa sing karepane sampean? Kowe gelem dadi bojoku. Dadi bojoku. Ya. Penak-penak nek kowe gelem. Enak. Angger manut ya penak awakmu. Ojo manggo sampean iki sok kajaman karo pawongan-pawongan kae. Rika lho ketika panjenengan. Halo. Gusti Ayu, Ratu Mas Kencana lan Ratu Kambang. Kabeh mau aku bisa kelakon kelawan ketemu sampeyan. Nek pancen kabeh ora kaboten aku jaluk pitulungan kan sampeyan. Kang Mas Dirgonegoro. Piye si Adi? Loko mawon. Ya, aku barang bakal pareng pitulungan marang sliramu. Ayo! Aja kuwatir. Wah, sirahe ana mencirit-mencirite. Sapa to kuwi? Sing ora sapa. Si Adi ku duwe parabola. Kaya antenan wifi ae. Bang timbang cak macak radeg-gadeg kabeh. Lah nek aku dadan bagus endi rore. Hei, Apa? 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 He. sapa kowe? Kepen ngerti aku? Ya, Aja dudohno. Nek ngerti jenengmu ndak dikei uduk. Oh iya. Dirgonegoron kowe sanggar singgih. Ngedangkrang ning tengah jalan ngebeki ratan apa karepmu? Iki dina Putri Ayu tak dialog, tak wak balekake ana ing Demak. Lho, kowe wis bosen mangan kowe ndami kowe. Kok iso ngandake sing kok ngono? Kowe mentang kaya gandewa malang kaya ndo. Kowe ora ngerti kadigdayane terjanan Sondolawe. Kowe mikir Ayo, buktene. Kowe apa aku sing mati ana
Soalnya bapak. Bujung diri. Dirgonegoro Sagasi. Nggih, kula. Joko Sarimbit karo Ratu Kencana, Ratu Mas Nyoko. Kula nembe kemawon mupu sayembara saking Kanjeng Sultan Patah. Sayembara saka ngersane Kanjeng Sultan. Menika leres. Banjur isine sayembara ki apa? Sinten ingkang saged pangundurake putri Mas Nyawa apa dene Ratu Mas Kencana? Yen to wadon bakal disutani, yen priya bakal dijawab. Dirgonegoro. Kanjeng Sultan nganti nibake Giri Patemboyo. Sing isine sapa kang bisa ngundurake kelawan Ratu Mas Nyawa lan Ratu Mas Kencana. Lamun to wujuding kowe wanita bakal disedulur. Menika leres. Yen to lanang bakal dijodohke. Lah, sing dadi pitakonku. Jur sapa sing wis wani bradat utawa ngoncatake Ratu Mas Kencana lan Ratu Mas Nyawa saka pidaleman taman. Marama Sunan Kalijaga Sanggasih. keng wantun bradat Gusti Ayu Mas Nyawa lan Ratu Mas Kencana boten sanes Ki Terjang lan Sondong Lawe. Jalaran Ki Terjang lan Sondong Lawe ri ari kalenggahan saknika ten boten nrimakaken menawi toh Demak ing ari kalenggahan saknika dados pundheripun pranatan malah kepara ing mriku dados negari-negari Islam. Ya. Nek pancen kabeh mau sing jalari gegering Demak Bintara. Ora liya mung Ki Terjang Sondong Lawe. Perkara kowe keplayon nggonmu musuh kelawan Ki Terjang Sondong Lawe. Iki mengko aku sing takon. Sak bisa-bisaku aku bakal budidaya tak elingake Ki Terjang Sondong Lawe. Mula saka kuwi kene manggono sak guriku. Marama Sunan Kalijaga matur sembah hukum. Pangkling kowe karo aku. Kanjeng Sunan Kalijaga. Ki Terjang lan kowe Nggih, kula Kanjeng Sunan. ora nyono babar pisan. Atasing mung sak Ki Terjang lan Sondong Lawe Laskar Majapahit. Sakwise bedah bisa gawe gegering negara ning Demak Bintara. Aku ngerti. Nggonmu kok gawe geger ana sakjroning Demak Bintara. Mung kegawa kowe ngedekake perguruan ana ing Jagokrata. Sepisan ngaten. Ngaten nggih Kanjeng Sunan Kali. Ten
Tenane kula mboten badhe gawe rame nek niki sing jalari mboten patah dhewe. Kula bradat kencana nyawa niki ajeng kula pek bojo lan tuwuh sing batin, kula pendhe bojo niki mboten. Dadi nggonmu bradat Ratu Mas Nyawa, Ratu Mas Kencana, perkara kowe iki ora duwe seneng karo Ratu Mas Nyawa. Mboten. Lah kok mok bradat utawa mok oncatke sapa? Ya niki lho. Nek kula ngoncatake Kencana Nyawa saking Taman Bintara Demak, masnipun patah mboten nrimake. Lah niki kula saged adu arep kalih patah. Kula kepen mirang-mirangake patah. Niate ngatimu kepengin ketemu kelawan patah. Lantaran iki Ngene yo, pripun? nek kowe nganggo cara ngoncatke to bradat kelawan Putri Demak, Ratu Mas Nyawa lan Kencana, kuwi teges kowe iki ngembet kelawan daging kang waras. Ora kena. Lah kok saged? Mergo iki perkaramu lan perkarane Raden Patah ya Sultan Demak. Sing pari kudune aja nganti ngempet daging sing waras. Lah carane pripun kula saged ketemu ijen kalih patah? Nek kowe njaluk kelawan aku tak duduhke carane. Ning aja nganti kowe ngambali maneh perkara iki ya. Waton kula saged ketemu patah, dalan napa wae kula lakoni. Kaya ngono. Nggih. Iki terjalanke Sondolawe. Kowe bisa ketemu kelawan Sultan ana ing Demak Bintara. Ning kowe kudu yasa wujuding wihara utawa wihara. Gawe wihara, utawa wihara. Ing pundi? Aja mapan ning Bejagong ngono aja. Yasa wujuding wihara ana ing Kudus. Ing Kudus. Terus pun damel wihara ing Kudus, kula saged ketemu patah. Nek kowe wis gawe wujuding wihara ana ning Kudus, mesti wae kabar bakal sumebar. Nganti ketemu utawa pengganing praja ngadep ana ngersane Sultan Patah. Ning kono Sultan Patah bakal tumeka ning Kudus ketemu karo. Tenan niku Kanjeng Sunan. Kowe kok nguwah kaya umplung. Ya ora umpan kok. Ayo. Ya, pindah. Kita jalan ke Sondolawe. Sing gede parapuramu. Teges aku njomproke karo kowe ke ora. Ning mbok menawa dalan kowe bisa aku bisa nyirep kahanan kang dumati ana ing Demak Bintara nganggo kaya ngene. Yo, aku ora bakal tega lakumu. Tak jampane saka mburi kerja. Lah golek watu kok malah ngowah-ngowah. Wis suwi kok ngowah, ngowoh. Sajene ora pepek kabeh. Saiki Kang. Gak bar sura. Gawe biara. Gak. Tenan to ora nek yo wis ya kok. Bocah piye, Cak?
Padha-padha putu Brawijaya. Ora ngomongake gawe onar ana ing Praja Bintara Demak. Kapura saiki ngembet ana ing laladan Kudus. Nganti lakon kowe yasa wujuding wihara sing kaya ngono. Karepmu apa? Lho karep-karep gawe wihara. Lah kamu Ning kabeh kuwi mbok yo ndelok papan lan pane. Wah sing pantes yo manggone Kudus kene yo Karepku gawe wihara, karepku kudu lakon. Mbah manggone karek aku. Apa kowe ora ngerti? Nek wewengkon Kudus mono wewengkoning Jabar Sodik ya Sunan Kudus. Ya. Mangka ana ing Kudus akeh wong kang padha ngrasuk agama suci, agama Rasul kang tuwanja ing agama Islam kuwi pinangka patokan. Ning kene apa? Kok kuwi yasa wihara ana ing Kudus, ning kabeh iki mbok menawa bakal gawe kapitunaning Sunan Kudus. Saiki karek kowe oleh ta ora? Lah Aku gawe wihara ning kene. sing dadi perkaramu kelawan Sunan Kudus. Perkara kowe yasa gawe wihara ing papan kene, aku ora lila, aku ora legu. Lah bacot. Dimurungake wae. Oh, Nek ayo. bas bakal tak rampung. Wani aku. Nek kowe wani maju legane ngaju tak tak. Oh. Tus. Aku sak hubungane gendering. Alah yo bacot gawe wihara. Ayo. Kowe geluk jotosan akeh sauhubungan kok gendring mlayu. Ora Mlayu pamit. kuwi iki kok jeneng aku kalah iki. Lah nyatane kowe gendring mlayu. Aku rumangsa isin mengko nek dideleng karo siswa Kudus. Lah yang tuwa-tuwa kok padha gelutak. Ya karep piye? Ya ing kono saka aku bakal ndak urungake karepanmu. Murungke. Ini bang aku murung gawe wihara luwih becik glundung dasmu. Kaya ngono. Lho susuk kok. Mbok menawa kabeh padha ngerti. Tusuk konde kagungane Eyang Gorawati. Ing kono aking kabeh polas karo Majapahit kang padha ngerti. Mbok menawa kabeh iki kanggo dalane aku bisa ngremake swasana Praja Bintara Demak. Waduh mundur deh. Ini ora teges aku wedi karo Kudus ora. Mergo susuk konde iku duwe Eyang Gorawati. Lah iya Laskar Majapahit kowe kasektene yo Ayo bojoning Brawijaya. tamakne gununge iso gugruk, tamakne segara iso asat, tamak rendasem pecah merapat bongkok. Ora tamake rondo. Metang Mate di wong. wis balik.
yo bulan terit, Cak. Permanudo. Permanudo. Kowe? Iya. Lah nek ora oleh. Wasine mbok. Lah nek aku ora oleh. Aku Bongkor ra wis. makanya pun mojok manggon karo kancane. Manggon iki ku. Walah. Koncone do mulai gloke kok malah nyeluk mendarat. Manggon ning balenan ora oleh tok. Aku takon kanca-kanca dikik mangan. Yo, baru tak pelayu olah manut wasine. Ora asin warak lah aku. Yang dapan metel dongan. Bongkok kowe. Iki terjang. Nggih, Kanjeng Sunan Kali. Kowe sak kloron kok malah do mlayu, guri sing moto leh. Keringetku pating gleweran ki ana. Wah, gagal. Kula mboten sida gawe wihara. Konangan sing duwe. Lho sing duwe iki sapa? Kudus. Jane wihara arep dadi karo pucuke Siti tok. Wah, Pucuk apa? sing meluntu karo. Ayo mundu yo kendi to. Alah, pokoke sing wis pondasi dadi. Pondasi iki omah to apa? Lah yo ngisoran iki jenenge apa? Jenenge ngopo? Kira sapa? Kowe yo ngisoran. Sengaja dadi karen dukure sing meluntu. Dadi wis mok gawe durung wae rampung kaning Sunan Kudus. Nggih. Mboten trima sing duwe. Wah, kudus. Kudus muring mau. Muring. Muring? Lho kowe rawani karo Kudus apa? Gelut. Kudus mlayu. Kudus mlayu. Nggih. Walah mlayu gendring kepleset. Rumah sakura bongko malah Ayo. nyandak entong. Kula bojong Kudus. Tengah dalan ajeng kula pateni. Piyambakipun nggawa susuk konde. Sakeling kula susuk konde niku kagungane Kanjeng Ratu Dwarawati garwane Brawijaya. Kula wedi mlayu. Lah niki kula pengen jatuh, kula pengen ngarahke Sunan Kudus. Carane pripun? Gonmu kalah perkara Kudus duweni tusuk konde. Nggih, Sing biyen sing duweni ra liya mung Dwarawati. leres. Sing karepmu saiki ketemu karo aku njaluk tulung. Kula pengen dadi wong sing jatuh kondang iso ngarahke Kudus. Kaya ngono. Rantin sawetara. Walah, kowe apa dikai janji. Semar mendem. Walah, aja wis tuwek Semar mendem. Semar ilang mendem-mendem tok. Iki terjang lan besok. Nggih, Mbok. Iki wujude ngageman. Kena diarani Kyai Kotang Gunil Kusuma. Sapa sing nganggo wujuding Kyai Gunil Kusuma? Kuwi ra tedas papak palune pandhe paribasa. Umpama disunduk kuwi mantuk-mantuk, Ditumbak, lakak-lakak, ditoki bantal. turu Mateni wong. Kali bantal Ngorok. Lamun to kowe nganggo wujuding Kyai sing ana ning tanganku, Nggih. waton kowe percaya, kowe dadi wong jaduk. Ora ana sing bisa ngalahke karo kowe. Saestu niku. Nggih, Di. Lampo, lah kowe gelem dadi wong jaduk apa ora? Lho nek ora gelem ya ora apa. Mangke. Sing penting kula iso ngalahke Sunan Kudus. Sing penting kowe iso ngalahke Sunan Kudus. Nggih. Waton kowe nganggo Kotang Gunil Kusuma. Sunan Kudus ora bakal bisa menang karo kowe. Saestu, pamit. Ayo, Ding. Mbok yo tumindak sing nesta kaya ngono kuwi. Mbok yo dimareni.
jan Songgolawe lah kok padha kaya wong bento to. Bento lah sing tak goleki kaya ngene. Nek kowe ora wani Sunan Kudus Kondo, age-age lunga saka ing Kudus saya maneh mengko bakal tak kanthi suwan ana ing Bintoro Demak ana ngersane Kanjeng Sultan Patah. Aku mbok kongkon suwan nang Demak ketemu Patah. Iya. Sunan Kudus gatelan. Sunan Kudus gelimbungan. Jos. Sunan Kudus jungkir balik. Loh. Melayu. Sakwise kowe nganggo kotang gondel-gondel, gondel matamu. Apa lek? Gondel ontang onto semua. Ya, iku lho. Kotange lambe cuk sore kok pletot terus. Iya, iki Mang, sakwise kowe nganggo gondel-gondel. Kotang gondel, ngene lek semua. Iya, cuma mbam. Wah, cocok teman iki, Kang. Cocok patam. Congor. Lah iya, putus gelibung ning peceren. Takon iki lho sing rusak-rusak kok malah kok tok iku malah melompong. Jos, golek sing resik. Wah nek ngene iki kondang ora ana wong sing ngalahno karo kowe. Wah cara tapi iku Mang apa? Kalau kasih tok apa? Sakwise cocok temandi, aja mrip prawan. Edan aku aja. Wis tuwek mergo rondo golek aku. Rondo umur 70. Bongko golek warisan. San Demak wis ra ana sing iso Pun alang tunjang bubar maut. Senopati Demak, Sunan Kudus. Malah plencing mlayu. Nyungsep glimbungan. Saiki kowe dadi wong jaduk. Nggih. Karene kowe dadi wong jaduk, kowe wis bisa mirang-mirangno Kudus. Nggih. Saiki aku njaluk Gundil Antakusuma gome. Jelas aduh jalan ora iso nyungsep apa. Ora. Jaduk sing duweni iki sapa? Biyen sing duwe sampean. Ya sabarang sampean pun sampean paringi kula teges niki gowe kula. Cocok ta ora? Dadi kowe kepengin dadi wong jaduk selawase. Oke. Lah. Kita jan. Nek pancen kowe kepengin Gundil Antakusuma tak lilakke, tak wenehke. Sampeyan paringi kula. Matur nuwun. Nanging, ono nanging. Wis aja tebus pirang ewu mobil Xenia. Ora Apaan sih? aku ora butuh mobil. Ora butuh mobil. Estril. Motor picek. Ben picek matang. Motor picek. Iku lho motor bodi. Pisi. Pisi. Ya, sing kayak cawarem. Motor sing pokoke gawe di pisi. Ngene lho Peter Jan. Nggih. Kotang Gundil Antakusuma. Nggih. Kuwi tenane pancen pusaka kang ampuh. Leres. Paribasan ora tegas, papak palun pandih.
pusaka kang ampuh wae ora bakal bisa ora bakal tumawa. Betul. Nanging ana walake. Walake napa ditumbas napa? Kula sagah. Siji. Sapa sing duweni gondel kusuma? Kuwi besok matine kecepit bumi. Sapa sing nggawa gondel Antakesuma besok matine kecepit bumi. Lah nek kowe kepengin sok mati kecepit bumi ya kono bae. Aku ora kecepit bumi. Aku ora kudu. Aku ora kudu. Wes. Ora kudu kecepit bumi matiku. Mati kecepit bumi ra lara. Kecepit bumi ra rekoso. Kecepit bumi ada bumine grosok batu tok merembul kabeh moh mati kecepit bumi. Kowe jare kepengin dadi wong jago. Alah, jatuh kok cepet bumi begodong. Wis, makane sik kowe ta wis, makane kowe. Lah mbok susul kowe dhewe. Susul kowe dhewe. Moh Dadi ora gelem. Boten. Mok wenehno aku. Wis pek sampean, Romo Suwek sampean dhewe. Sah lho ya. Sah. Wong kok bodho kaya Sampean ora lahir batin. ora lahir batin piye? Ora lahir batin lulu. Walake medeni wong mati kecepit bumi. Rekoso. Iya. Kabeh menungso kuwi nek mati mesti bakal kecepit bumi. Lah kok sesat? Saiki tulagane aku. Iya. Kowe lan kabeh kawula Demak. Nggih. Sakwise mati mesti wae bakal dilebokke sak jroning bumi. Iya to? Nggih. Digaweke cepuri, Duduk ke kotakan, Bu, gek kotakan, cepuri. terus dilebokno layone. Bar kuwi diuruk karo bumi. Kuwi padha karo dicepet karo bumi. Oh, alah. Wes gorene. Nggunakake. Mau kondo ora gelem wis mok wenehke karo aku. Wah, kowe yo godho nak goblok. Aku wedi undang iku ora bakal mati. Lah nek jine wong mati iku cepet bumi apa kowe gelem mati bathuk asu. Bathuk kiri. Wito. Anakmu wakire mati ngono bathuk. Sapa? Kowe. Aku? Iya. Tunggal. Ngene diterjang Sondo Ngawe. Nggih, kula. Nek kowe kepengin duweni kasekten, iki aku duwe japa monto. Rapalan. Sampeyan iki sak liyane kotang gondel Antakesuma niki enten rapalan sing luwih jos gandos. Luwih ampuh. Wih. Ketimbang gondel Antakesuma luwih ampuh maneh. Nggih, kula purun. Kuwi kena diarani kalimat syahadat utawa kalimat sada jaman biyen kuwi kaya ngono. Rapalan kalimat sada. Nggih kula saguh ning ampun dawa-dawa. Nek dawa kula mboten apal. Ala dawa ora apa-apa mulai grimes meneh. Mate esuk tak utan sing gores genduk wong. Syaraté siji penting kowe yakin lan percaya. Ya. Nggih. Sing penting kula saged ngalahke Kudus napa mawon gelem. Tak wenehke karo kowe. Syaraté mung yakin lan percaya. Dadi aku mengko ngucap kowe sing niroke. Wong loro niki. Kowe dulung ta ora? Alah nganut pokoke mati ni wong. Nggih, kula tanut sampean Kanjeng Sunan Kali. Kaya ngono. Nggih. Wis yakin jroning ati. Nggih. Aku ora maksa karo kowe. Mboten. Wis pokoke sing penting mandi jos gandos. Terus ngandot. Wong Demak libungan kabeh. Kaya ngono. Rungokke ya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wis malam. Bareng cuk. Bareng. Lah iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rembok. Piye le? Ampun dawa-dawa. Ya. Cekak-cekak. Kok Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nirrahim. Lah ngene yo rada Asyhadu alla ashaber.
kowe kula ngene kok. Ngene kok. Iku lho, Remi. Baleni. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pun Wis ngapal apa ora? nek wisan kas yo. Diapalke. Iya Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki pun jaduk. Wis jaduk. Kasektene ngluwi niki. Walah, tenang ta ora jajal. Kowe menurut tak sioto dhewe Kang. Jajal. Wis sik. Wah, kowe nek joto kowe ning Limbung bocem tak rek. Aduh, aja lah. Wis yakin mantep jroning ati. Nggih. Kowe bisa ya kowe ngucap kelawan kalimah syahadat. Ayo masa to sadet wong. Wong Demak do kalah. Wis do kalah. Ayo. Kudus. Lamun to kowe ora tanggap ing sasmita. Aku uga ora bisa nyirep reretu kang dumadi ana ing Demak Bintara. Mbok menawa pancen kowe tanggap ing sasmita, ki terjangan Sandha Ngawe bakal mlebu Islam selawase Kudus. Aku tidak lali ngilmu iki kundang ebrine. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Undang wong Demak ora ana sing wani. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wong Demak wis buang ilang kabeh. Wong Demak ora ana sing wani. Ala wedi langsung dong ilang kok. Ngono ya Kitejang lan Sandha Ngawe. Pripun? Kula matur nuwun. Japa mantra kuwi kena diarani kalimat syahadat. Tegese pripun? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku nyekseni lamun ora ana pangeran sing disembah mung kejabane Gusti Allah. Lan aku gon ini yen Nabi Muhammad kuwi utusane Allah. Saktenane japa mantra kang tak ulangake kelawan kowe. Nggih. Kuwi syarat sarana wong mlebu utawa masuk agama Islam. Ora dadi boyo kang apa. Saiki aku wis bisa ngislamake kelawan kowe sakjane. Kelingan. Kuwi ora sing cemondhok ana ing Kudus. Kang nyasa ora liya mung Kitejang Sandha Ngawe. Cangrike cangkrik Raton Majapahit. Yo. Kanggo pangeling-eling anak putu besok. Sarene wihara kae mapan ing Kudus. Dure yo mung kuli kelawan masjid ana ing Kudus.
pangapunten bedane menara. Kae besok katelah menara Kudus. Syukur alhamdulillah dumadining menara Kudus. Pelakon bengi iki sampun katuran. Pamila kula minangka talangatur saking rombongan Ketoprak Trimanggala Budaya nuwun pangapunten bok menawi kemawon kula lan sedaya keluarga sandiwara Ketoprak Trimanggala Budaya gadhahi kaluputan nyuwun agunge samudra pangsama kanthi pamungkas ngatur wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.